nyawiji tekaning pati ayo sumpah ing ati saya manggih kangenan bisa ini mintuno setyeng katresnan pujanku saya manggih kangenan mrep bisa kasemeten antuk jatining kasedyan Kak Oktavina Eva Misi Terpes Cina lupat po ayo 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 Sina bulan kesencar ing ratri gurit jagat bareng kawan si reki sayang natah bunga ringgo tresno nyanding sliramu genyo manis setiaku loro lopot tansah gandeng lan siro lelono wono copon raja kodo anu gemi janji suci kang mesti nali nyawiji tekaning pati sumpah ing ati saya manggih kangenan kang kadya mimi mintuno setyeng katresnan pujanku saya manggih kangenan mrep bisa kasemeten antuk jatining kasedyan Sekar saking sagar pemujaan tumuju dan pelataran aku dalam naungan pesta cinta yang luar biasa DMS Audio Eva Misi Terpes Oktavina Sumade Sina bulan kegencar ing ratri Ahiyai gurit jagat bareng kawan si reki sayang anu gemi janji suci kang mesti nali genyo manis setiaku loro lopot tansah gandeng lan siro lelono wono copon raja kodo anu gemi janji suci kang mesti nali nyawiji tekaning pati awas alon-alon wonten kelakon ayo ayo barongan moto beling rene yo tato piling barongan moto beling rene yo tato piling usa usi usa usi pujanku saya manggih kangenan mrep bisa kasemeten antuk jatining kasedyan sumpah ing ati saya tansah
Ya Parwa budaya campur sari saking ngaglik. Weh, tenan kaya anu barbarane ketoprak siswa budaya.